Nuri. Mah aku tau garis loloten. Lho pangan. Pak Jae Nuri Sarimbit Ibu Siti Masitoh. Almarhumah. Dalu punika netepi darmaning sepuh mala kramakaken ingkang putra panjenenganipun Mas Rodian Jauh Hari. Oh, berarti adoh teko dina. Tapi ya pas lho. Pikantuk kalian Mbak Lilik Kusumaningrum usil saking Desa Kelet Pager Kecamatan Turut Tusuk Kabupaten Tunggal Gedhek. Lah niku. Maksudnya piye to, Dik? Mbak Lilik Kusumaningsih saking Desa Kelet Pager Kecamatan Turut Tusuk Kabupaten Tunggal Gedhek. Kuwi daerah ndi? Oh, apa to, Kak? Kono lho cedhak kono lho omahe bisa. Tapi ya Mas Jani bener golek sing cedhak. Lah sebabe ngirit biaya. Sing genah ya ora no. Lho, tapi ya ngono. Lah piye? Panjenengane hebat. Mas yo isih muda tumaruna Mas Rodian Jawari iki sebagai kaur utawa bayan. Lah ndelne apa bayan? Loh. Di usia yang masih muda itu, di usia yang belia itu prestasi wis duwe pekerjaan tetap paling tidak bayan bengkoke nek ning kene iso 3 hektar. Kuwi nek sak hektar panen 8 ton wis pirang ton nek 3 hektar. Kuwi urung sambene. Sambene apa? Nek rakyate ngukur lemah raketang 100 ya diamplopi. Terus opone jajal sambene. Nek wong ngandum waris raketang 100 ya mesti ngamplopi wong kaur kok. Ceperane akeh. Aku wis ora peduli mbuh kaur, mbuh kepala desel, aku wis ora anu. Apa meneh Pak Eko kepala desa, ngaso kepala desa Kendal Bulur sambene mayang. Sesasi 30 dina tanggapane 42. Lho kuwi kok iso min iki piye to kok iso plus terus mine ning kapan min awan barang awan nopo bengi nopo awan nopo bengi ning sing genah ngeten Mas pripun kunci dari seorang perangkat desa pripun kunci utamanya ya kuwi niat dadi panjenengane Mas Dian ki pancen duwe niatnya apa ya niat nyambut gawe to. Wah, ora iso. Oh, teko konoan kunci kok niat lho, kunci kabeh mosok diniati tok ya tetep ra iso dadi bayang. Iya. Lho sampean nek kunci kok niati kunci. Sampean dadi kepala desa mbok niat tok, ora jago, ora daftar. Ya ora iso. Wanek piye kunci. Aku kok malah mendem ngomong. Lah sampean piye wong kunci, wong ya kunci karo niati adol lah. Mosok arep numpak sepeda motor terus genek kuncine terus niat tok numpak motor terus montore mlaku dhewe. Lah sama nape niat tok ya ora mungkin budak. Nah. Terus piye jajal Mas? Mbok. Ya. Sing gawe ukara sampean maksudnya piye? Kunci utamane dhisik dhewe iki niat. Niate kunci apa gembok wis sampean sing nganu genahe. Maksudnya tujuane. Lah, sampean matur tujuane aku. Tujuane ndi? Nek ning Blitar ya bis Bagong. Bagong wis. Nek Surabaya Harapan Jaya. Ah, Banyuwangi ya Harapan. Wis sampean milih ndi? Maksud kuwi arahe lho Mas. Arah ning ndi? Kulon. Mriko kulon. Mriko. No, sampean gak roh to. Sampean madhep ngetan, Bos. Paham apa ora? Sampean wong baru kono. Lho, sampean madhep ning ndi to? Sampean madhep ning ndi? Kowe rumah saku kunci adalah niat dan tujuan. Ngoten ta karepe? Iya. Ngono lho, Dik. Wong ki paribasan nuwun sewu. Dadi nuwun sewu dados bose kepala desa. Itu harus ada niat dan tujuan positif untuk membangun desa. Wong jenenge lurah telu sing diarah apa Dek? Siji majune desa, loro majune pembangunan, sing ketelu kerukunane para warga. Mulane diarani lurah telu sing diarah. Duduk kuwi lha apa lurah ngelu ning sirah ta omong sing bener ya iso ngelu ning sirah omongan aku lho tenan kok lurah ngelu ning sirah lho apa lho masamu lho bendina lak ngene iki lak wong digawe tangga-tanggane becek saiki wong sitoke lak lurah ape becek 50 ya isin lho Dek ndak-ndake 100 lah saiki sak desa ele-elean sedina 5 wis 500 bayangno lak sesasi gak jutaan kuwi gak ngelu tenan ning sirah lek ning onoan bendina ya aja nyang to lho ora nyangi terus sirahe lurah buntel kresek Indomaret ngono piye kaya ngawur kowe iki rumangsaku. Iya bener. Wong ki dipikir kowe dadi apa aku ora genah. Tapi nek niat kepala desa itu niate diawali dari awal niate ngibadah pengabdian kanggo masyarakat. Ora golek bati. Umpama to enek batine kuwi saka bengkok utawa saka hal-hal liyane kuwi termasuk ceperan, kuwi hak dan itu sah. Lah alah wis ora usah dadi lurah lak cara aku. Liyane sekdes cari apa nek cari atau sekdes sekarang itu kan PNS
ASN, aparatur sipil negara. Iya. Dipilih PNS, paling tidak digaji tiap bulan. Tiap bulan terus karo ya nopo negara. bengok sambene ya akeh. Lho, ya wis sambene akeh ngawur masamu. Lah sampean lho cari iki bahaya lho, Dik. kok iso bayar? Lah sangke lak kena PKPK ning gene tangga kena KPK saya mungkret ning polisi ya saiki. Hati-hati kowe ngene. Ya kaya Saiki panjenengane dana Mas. iki hati-hati masamu. Kaya Mas Dian ngene iki ning Kaur, ning Kaur. Bayan. Bayan. Iki ya penak iki dadi Penak bayan. di. Lho kaur lho paling tidak diundang tanggane ngukur lemah 100 mesti lho ning amplop. Ya lek Anggo waris paling tidak ya entuk kok nyekseni wong ijapan ya entuk. Lho sambene akeh. Ya sok-soke lah dikai 100, kai 200 meneng, kai 500 meneng akhirnya terus dadi rasan tangga. Ayo. Enggak Yo bayan kalau pira-pira kok ditampani. Lah iya to. Ning desa iki angel uripe. Contonen aku ora. Lah awakmu dadi apa nek kades ora apik, sekdes jarene kurang, nek kaur jare kurang lah awakmu apa? Juru kunci no, Bro. Juru kunci hebat banget caraku. Dadi apa? Juru kunci no, Ndang. Awakmu dadi linmas korupsi sumpritan kok iso. Tapi lah juru kunci ki ora ana hebat nek ngene aku. Hebate apa juru kunci kok? Juru kunci Banyuwangi no hebat ta. Hebatmu lho nggo ndi? Lho, saiki ben-bengi delon. Wong ziarah mlebu. Lah paling ya trimo ngisi kotak amal paling pira sewengi 50 pol-pole 100.000. Lah sampingane Sampingane lho apa? helme sing ziarah kan akeh HP SNI bahasa sok nek 2000 lah ndadae sampingane Dek sing penting nyapa Sok mbene aja helm. apa Langsung sepeda motor ini dadi. ora ning ngono iki hajat iki manten kowe ngawur manten Sing didongakne kakung Mas Dian iki ning Bayan. Bayan. Ingkang putri Mbak Lilike Dados? kuwi ning kebidanan, Mas. Ya ampun. Kebidanan Kesehatan. Alah. Ya ampun. Apa sebabnya kok dijenakno Mbak Lili? Lili. Iki masalah line cilik. maksudnya li iki apa ta Anu ali-aline iki lho nek numbasne Mas Adian iki lalah kecilian. Ciliken. Oh, Terus ngono. dijolno sing gedhe. dadi lidi Lah. iya Panjenengane didongakne mantu didongakne dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah. amin Dadi keluarga sing bahagia enggal pikantuk momongan putra soleh sing putri solehah. Amin. Yo ngene iki jenenge apik tasakuran gedhekke rasa syukur ditanggapi pegelaran wayang. Lah. Mulane wong Jawa ki ra ketang mung sethithik iki syukur ki penting. lah aku pra ya wong Jawa ta Dik Ya syukuran. syukuran kula kalau wingi ya syukuran Mantenmu ya ditanggapno wayang niki. ya wayang ya wis ngene iki ya wis ngene iki Tanggap wayang niki ya dalange ya ngono kuwi wayang kulit. ora Lah apa? kirek ro kirek dadi jwenggong no wayang wah tak tau apuk Oh iso kirek. ya kaya nuwun sewu dalange adoh Anu wayang kulit ngono iki ta? kulit ngene iki lho Dek Kulit apa? kulit kacang karo mlinjo Lah cilik-cilik sakmene apa kenek tak dalane? bacok lho tak bacok lho nggo susui ya ngene iki lho gamelane komplit dalange ya enek madepe ya rono Dalange yo gawe blangkon. helm to colongan mau tak tuwak Dalang apa ngojek? Asline dalang apa ngojek kok iso dalang kok gawe helm lho. ya blangkonan kaya bose iki lho blangkonan lungguhe rono ya dak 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 Lah aku ra ro ae. ya ngene iki Yo lah nang kelit keris. nyapa pacul no Lah dadi iso tulang-tulang to dik masa arep dalang masa. ya cok Lah ra ro lah aku jaman ya kene keris kene blangkon madepe rono lho kuwi wis genah nyekel kulit nyekel wayang wis yo jejeg keprak nih. nyapa jejeg keprak Napa? tukang son jejekin ndase ngene Ya nesu tukang son kok iso. ya keprak kene kaya bose lho prak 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 ngene lho Ya nek kotake ngono. ya enek Kayak wadah wayang. ora no Lah apa? ya batang ya sembarangane jerangkong barang kuwi dadi nyatek tangane Lah dalang Jawi kota apa Bandosa? cok tenan lho kowe kok susu ora usah ngono lah iki Ya pun wayange dincepne ning tak tebok. nah iki rumah Anu wayange le dincepne ning tebok. ora batako Ya apa kena apa tejas wis rasa takon Lah aku ya pengen roh lho kok. Ya diringi karo yoga-yoga niku, Dik. jangkrik tenan opo to bocah iki Ya diringi gamelan. nyapa gamelan nih Lah apa? sepeda motor trek no weng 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 Ya apa iso lah nek suwi. takok nah bocah iki tak tapuk tenan lambemu Lah dalane sindene ya ditoto ning kene, Dik. ora Neng di- kene pinggir dalan telak trek terusan Lah mati to, Dik, nek sindene diparane nang ya tak anu nuwun sewu sindene cacahe ya akeh. iya ruwet ta bocah iki rumah saku kowe wis meneng lambemu aku ki apik Lah aku takok. ora usah takon iki aku genahne nuwun sewu deng niki kan takone ora Gak, tenan iki gak. ora takok tenan ya Ora. Dalange yo gawe biskap, Dik. ora Lah apa? rasa Indomaret
Ayo tak tukang kok tenan kowe. Kowe tak tapu aku ngomong tenan lho iki. Ning sing genah ngeten Mas. Iki ndak guyon iki. Nggih. Asli. Lek awake dhewe iki ditimbali karo panjenengane Mas Dian. Nggih, Dian. Nggih, panjenengane ngasto ning desa, terus Mbak Lilik ning kene kebidanan. Nggih, nggih. Kuwi cara keserahasiaane awake dhewe piye le matur tentang pekerjaan, tentang kedewasaan seorang manten sing bidange ning kebidanan karo ning desa. Ngono. Nyapa dia omongi wis pinter bocah pisan. Lah pinter piye lah anak. Lah iki lho paling tidak iki kan urung pengalaman. Lah nek kowe pengalamanmu sebagai manten malam pertama piye? Rasa cerita lah isin aku. Aku nur sewu kula niku malam pertama niku bojoku di bidan. Mbok menawa kan kena digo getok tularne ning masyarakat. Bojone percil ya bidan. Bidan nur riyen. Bidan kleru nyontek sirahe wong akhirnya ditokne. Bidan hasilnya bidan dados malam pertama. Dadi digetok tularne ning warga masyarakat zaman malam pertama mu. Dados malam pertama niku kula niku kalih tiyang ada kaya ngono. Ceritane lah tiang setri iki sikile gantol-gantol jangkrik tenan bocah iki. Aku tak cerita. Ceritamu lho terus pas udan deres niku jam 3. Jam 3. Jam 3 nyapa kowe. Lho suwi aku nyapa lho kula wong. Iki bocah iki jane opo to bocah iki? Aku tak cerita sik aku ki ben masyarakat roh malam pertamaku piye Mas Dian ben roh malam pertama. Malam pertama udan deres, Bos. Kula wangsul dugi Tulungagung adem, Dik. Adem. Kula nitih sepeda motor, mari di SMS. Anu beb ngoten lak nyelem bali beb. Anu jenengmu Bebek ta? Bebek jangkrik. Beb ki sayang lho, Dik. Sayang. Beb cepet pulang ngono. Aja mampir-mampir. Iya aku ngono. Kok kula niku jogging griya. Jogging ajeng niku. Ya. Lah kok langsung diruwem metrepet jangkrik nek bocah iki. Kowe cerita kowe cerita. Ora ceritamu lah. Lah mah aku ora cerita nggonku. Ora rentang. Lah aku mbok remet-remet kuweri lho, Dek. Gak ceritamu lho, horor lho aku. Ya horor kayane cerita iso diremet-remet gak soal tekan di SMS. Dados kula mlebet griya niku lha kok delalah niku lawang niku mboten dikunci to, Bang. Wong pancen yo ora karena nggih, dados wis dinteni kali tiyang setri niku. Langsung kula mlebet bleng. Awakmu kelambenan, Bro? Ora nyapa. Gaya apa, Dek? Gaya apa? Akas kotang lho, Dek. Dados kula mlebet bleng niku ceres jarene sing wedok ngene. Jarene bojoku. Entang ning dhuwur kene lho. Ya Allah, arep nyawong. Manten ngoten. Kula niku digeremeti kaya pejangkrik tenan bocah iki kok. Wis ora usah cerita, wis aku gak rapi lho, kita kan wis rapi. Wis ora cerita aku. Tekan api wis tekan. Dados mantun digeremeti niku aduh. Mantun kula mlebet niku terus kula kenteng dapur kamar mandi riyen. Resik iso udan deres Dik to. Enten ning dhuwur mari ngono aku langsung mlebu kamar. Bleng karo sarungan. Lah, nek sarungan piye lagi jengat anu. Anu dipanmu lho dipanmu. Lah dipane aja rada ngene. Dadi mantun-mantun kula nang dhuwur ape mlangkah kene lha kok diet. Lah kok ditonyo raiku to Dik karo bojoku. Didupak. Lah kok nyapa iso ning kene? Lho jarene ning dhuwur benake gendeng jarene. Jebul bocor omahku iki. Aku telung dina Dik benake ngono kan. Gak sida ta kene. Ora sida, ayo ngomong tuwapuk lampu gak sida. Tapi yang jelas gini Mas, aku rumangsa marem Mas Dian sudah kedewasaannya mungkin sudah tertata. Mbak Lirik juga begitu. Oh, nggih jelas juga sudah tertata. Jadi lek ngeten iki wis padha matenge dalam rumah tangga, mung kari membina dan saling percaya dalam merengkuh kebahagiaan. Bahtera kehidupan. Semua yang dipersatukan oleh Tuhan jangan sampai dipisahkan oleh manusia. Niku ngoten niku dalam tataran agama ada ya Mas Yudha? Manten. Umpamane lek omong jodohan ngoten niku pripun? Anikah sunnati faman rohibaan sunnati falaisa mini. Umpamane lek dijawabke nikah niku sunahe Kanjeng Nabi, sok sapa sing gak gelem nindakake sunahe Kanjeng Nabi sok mben ora bakal didaku pinangka umate. Lah lho maksudnya. Pulane sering nikah, Bos. Alah. Bisa. Jarene nindak niku mangsa aku. Lah niku Mas Yudha matur. Mas Yudha ki aku seneng ku ya. Jadi ada santapan rohani yang ditumbuhkan. Lah kok ora ya iso. Lah awakmu apa santapan rohani? Silakan. Lah kula dalam pernikahan apa iki, Mas? Pernikahan niku niki jenengan nyuwune napa? Nyuwune. Lah kaya Mas nuansa agama, kados Raja Salman. Kados Raja Salman niku sing gede. Kata-kata mutiarane piye dalam pernikahan? Innallaha ma'asobirin. Alah.
Maksudnya iki lho apa inallah masabirin. Lah iya, innallaha ma'asabirin. Lah kanggone manten apa? Mbuh ya seraro pokoke dinggone masa gak kena kuwi. Iya manten Ora iki enek. Artine niku wonten. Apa? Becik ketitik Allah ketok. Wong sabar ditresnani Gusti Allah. Dadi manten iku kudune sing sabar. Sing sabar. Aja nganti sitoke kaku kaya kawat, sitoke ya kaku kaya kawat, akhirnya kesetrum, Dik. Oh iya. Dadi paribasan sitoke kaku, sitoke kudu iso dadi wong lemes. Ngono lho, Dik. Sitok dadi geni, Sitok dadi banyu. Sitok dadi banyu, sitok kudu dadi geni. Sami kalih jenengan. Nah iki. Kados jenengan ngeten iki kalih anu Ibu teng griya, Nggih. kedah sing sabar, Bos. Banyu karo bak geni. Lah sampean genah banyune, nak kono genine sampean lah diseneni kan. Iya ya, Bu, sepurane. Iya. Karo ya, karo. Asli. Terus bareng kuwi Kok iso ngono ki lho? Nanti aku roh dhewe. Aku yo nginceng ning mburi aku ki cerita. Eko. Aku mari syuting CCTV lho. Hmm. Lah kok ngono ki apene mbuh nyekel HP, mbuh nyapo aku yo ora roh. Ayo, telepon sapa kuwi? Ora ra, Bu, wong aku ki nganu kok. Mosok Pak Eko gede dhuwur gagah kaya ngono wedi karo su. Lho, tapi sing apik ngono kuwi. uangnya sak gede dhuwur oleh kare bojong lek dan ngelintruk apa. Lah, Alah nyatane aku yoga kok nek pas Endi? ge enek. yo ora pas kenek. Lah enek yo bosok kowe kan kowe. Ge enek yo wedi yo. Wong iki kaya aku, wani karo wong wedok. Karo bojo? Nah, alah enek apane lho bojo. Lah tenane lho. Lah ndek nginane ndek iki bengi. Lah kok ngejak tukaran to, Dik? Wes mbok ora sadar aku tak bianteng pleyeng tak tonyo yo. Tinggal tak tendang tinggal. Bojo KDRT, Kalah KDRT. tak tuwapuk kelowok. Oh, cuwak ke polisi di penjara kowe. Mari ngono lah aku tangi to. Bah jan sah. Keringetan aku suwengi iki. Lah iki lho nyapa? Ngimpi, anu ngimpi. Somben nek cerita ngimpine dhisikne goblok. Lah turune dhisik karo mangsa. Wong Diteruske Mas. Iki sinten nggih? Lho, aku arep njajal jeng Sinten? proper ini. Dah, mboten usah probo lintune sing nem-nem riyen mawon lho. Lah nek Probo nyapa? Kegeden. Japotan nelongso wilujeng dalu jeng proper ini. Wilujeng dalu Omeko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa kabare Omeko? Alhamdulillah baik-baik. Alhamdulillah. Panjenenganmu? Api-api. Niki enten Mas Yudo Mas Berjir. Neng Ponorogo tuku kayu, Mbak Probo memang ayu. Terima kasih Om Yuda. Om Yuda sehat. Sehat, Alhamdulillah. Ning Ponorogo, Apa? ya ta? Ning Ponorogo aja tuku wedi. Nah. Terus ta? Mbak Probo emang anu apa? Siapa ngomong gede mah? Seksi. Wong diok sih lho ora masuk. Neng Ponorogo. Tuku anu Wedi. Mbak Probo cantik sekali. Wah. Wedi karo li jauh-jauh. Aduh dek. Guru lagune kok gak Ora pas, ora Ning pas. Ponorogo golek wedi. Heeh. Mbak Probo Proborini. Ora masuk, ora masuk. Kok ya apa cangkeme ya? Ora Ponorogo tuku wedi. Tak cangkeme njaluk ditonyo dadi Ning Ponorogo tuku wedi Mbak Probo gede. Ketae sing masuk kuwi karo rumangsaku. Wong aku ki golek ini ki lho angel ngono lho, Dik. Sampai niku kok sia-sia Pelecehan. karo wong wedok. Pelecehan ngene iki Om sia-sia Yuda. karo wong wedok. Lah pene disia-sia Ngene kok kowe ngarani Mbak Probo gedhi. Salah inget. Iki lho. Ra salah delok. Iki ngono mbledos. Lah Mangsamu ngawur. tambah becat cangkeme Yuda ya. Kok iso Ora nek- kurang. ora nek- Maksudnya iki anu lho Dik. Anu Anu apa nih? kecantikanmu itu lho meluap mbledos ibaratnya kaya mercon. Mbok kira Bledos ya murat marit no sirahe kowe tak tapo lambemu tenan. Wong ayune kaya ngene dolan peyuh yuh. Nang jajal mesem. Alah. Dan. Untung lho butone Pak Eko ora dipasang jeng pojokan. sik. Lho. Sik tak baleni. Apa oleh buta iku dipasang apa? Ora maksudnya fotone lho padha karo nggon omah, maksudnya ora sampean. Oh berarti padha karo ngimbangne Prabu karo buta berarti. Ora. Sumpah ora. Proborini iki paribasan didelok-delok, Dik. Delok teko. Wong ayune saka ngene lho disawang saka ngarep. Ha. Ketok gandes. Ya. Saka ngiringan kiri. Iring. Ketok luwes. Saka nguri saka nguri. Madhep rono. Waduh dik ngombes lho saka kowe. Masa tadi layak teweles. Iki nembang sing kepenak. Nembang nopo Mbak Probo niku sing kepenak? Loh, iki lagi ngetren-ngetrene genjreng
Gelang alit. Oh, jenglengan. Jenglengan gelang Mbak alit. Probo ki pesinden sing hebat luar biasa. Oh, apa-apa iso. Suarane apik, apa-apa iso nyanyi, iso nyinden, iso nyurung truk nambal ban menek kambil bareng. Gila saksine ya. Ngawur. Gila. Ngelacane Mbak Probo. Lah apa iso? Saiki bandar togel ta. Panan togel matamu. Ngangkrek. Kapok ora. Aku wong lanang iso mbok kaya ngono iki Tulungagung, Dek. Terus apa onek kene Tulungagung? Kon apa onek kon wong lanang gak trimo ngono karo tak? Lha apa direken aku? Hah, apa? Wani we. Ya ora to gedhi kono ae. Goblok apa wani karo Probo. Ya antem sak cagak pelane bosok aku. Karo rumah saku lanang. Sawangane ngono iku masih kaya percil lek ngilokno omeko mang karo bojone sapa? Wedi jare. Wedi karo bojone. Raine iku ya padha ae. Lah alah. Kaya lek ngomong iku ngono tapi lek ketemu bojone Temu sing wedok ya wedi ya. Goblok dadak, goblok dadak. Masa goblok dadak? Alah. Iki dia tahun dingkluk karo bojone. Alah Om ya diseret kaya asu ngono. Aku sabar. Aku wong sabar. Paribasan dilokne apa ora tau aku nesu. Pancen jangkrik aku iki rumah saku. Bu wong-wong sinden-sinden bojone wong-wonge ayu-ayu nek mlaku mesti biasa nih. Lah nyapa bojomu nek mlaku kok mesti ngene nyapa? Kiting tangane. Amin. Bukan aku wedi mesakne Dik do mlakune lho ngene Dik. Lho. Iya. Ngono ki ngene lho, Mbak. Ndudone kesetiaane mungkin Mas Kecil. Kesetiaan. Oh iya. Lah Aku setia lho Dik. setia ya aku lho karo bojoku lho setia. Ning dine iki mesti tak gandeng, ning pasar tak gandeng, ning toko tak gandeng, ning mall tak gandeng. Wah, hebat ya Dik. Hebat to apa tak culun jimuke apa-apa. Oh. Gelang alit, gelang alit.